Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kersane barokah ditambahi, hidayah ditambahi, rezekine ditambahi, nikmate ditambahi, panene ditambahi, larise ditambahi, job-jobane ditambahi, tur anake ditambahi. Mila salame kula tambah, mudah-mudahan sing sae-sae kalih Gusti Allah bakal ditambah. Amin Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi miwiti ngaji sapa ingsun kelawan nyebut asmane Gusti Allah Ar-Rahmani kang mahulas asih ing dalem donya lan akhirat, Ar-Rahimi terukang mahulas asih ing dalem akhirat bloko. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ashhadu an la ilaha illallah, al malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Qala rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ashabihi Muhammad. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, al-ayah amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, ibu nyai, sesepuh bini sepuh engkang tansah kita ajeng-ajeng wejanganipun, engkang kita taati fatwa-fatwanipun, ugi yang sangat kita harapkan barokah doaipun. Datang para jamaah, baik jamaah Bojonegoro, jamaah luar Bojonegoro, ngantos jamaah luar Jawa. Kula setiap ngaji sering matur, nok kiai bunyai niku jimat. Jimat kuwi apa? Barang siji sing kudu di kenging napa kok kiai niku diwastani jimat? Mergo kiai niku sami ugi kalih Kanjeng Nabi sing jerene para kiai al-ulama'u warasatul anbiya. Kiai niku penerus perjuangane Kanjeng Nabi, mila kiai diwastani jimat. Kanjeng Nabi tindak satu mindak, lumaku sak lemaku, mikir sak mikir, donga sak donga sing didongakno umate. Ketika Kanjeng Nabi badhe kapundhut, ora eling untane, ora eling bojone sing ayu-ayu, ora eling sahabate, ora eling putra-putrine, sing dieling-eling sapa? Umati, umati, umati. Ya apa umatku nek aku sampai mati?
Mergo rata-rata umatku sampeyan nek aku wis mati ki rata-rata umate umat-umatan. Nggih napa mboten? Kadang sregep jamaah, kadang ora. Kadang gelem sedekah, kadang ora. Pokoke nek pas ketepaan obate jek ya apik, nek obate entek ya ora patek. Begitu juga dengan para kiai. Mikir sak mikir, mlaku sak mlaku, donga sak donga, ya apa jamaahku? Semakin hari barisane jamaahe tambah maju apa tambah mundur? Tahlilane semangat apa tambah ora semangat? Tambah semangat alhamdulillah. Mila kiai niku diwastani jimat. Mergo napa? Karena kiai mikirno kula panjenengan sedaya. Mila nek pengin urip penak, urip babakane bener, urip sing barokah, ayo manut karo kiai. Leres napa leres? Ora muk manut tok karo kiai tapi ayo nyenengno kiai. Panen kacang kiai ini dikacangi. Panen jagung kiai ini dijagungi. Panen lombok kiai ini dilomboki. Panen terong kiai ini diterongi. Nok kiai ini bakdo tindakan berjalan-jalan nong lirip kok kesel mampir tengene jenengan nok gak dikopeni ya diwe dangi. Nok bancaan berkate dido beli mulai diamplopi alhamdulillah. Ora kok anggur butuh tok golek kiai nyalono RT nyedhek kiai nyalono lurah nyedhek kiai nek duwe urusan-urusan golek kiai nek wis dadi padha lali pancen iku bedane pilihan pemimpin karo pil KB nek pil KB nek lali dadi tapi nek pilihan pemimpin nek dadi padha lali leres napa mboten nggih napa nggih. Akhire wargane berak-berok nek anak pemimpinnya padha lali kue meleh gaya kue meleh gaya ora ileng aku sing dukung awakmu kue meleh gaya meleh gaya meleh gaya meleh gaya meleh gaya. Mila samangke kan kalih pilihan RT nggih. Syukuran pilihan RT nggih. Kok napa RT dadi kok tambah kemlinthi langsung nyanyi gue melegaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki lho, monggo seneng nang kiai, manut nang kiai. Kersane napa urip kula panjenengan diparingi barokah. Kenging napa kiai iki kok berkahi? Mergo kiai niki rata-rata ahli zikir. Mlaku sak mlaku zikir tumindak sak tumindak zikir. Beda mbek kiai sing kono-kono senengane cekelan HP makane kiai ra jelas. Nek kiai sing jelas niki cekelane tasbih, umi-umi ki yo zikir. Lah, tiyang nek ahli zikir, janjinipun Gusti Allah fadzkuruni adzkurukum. Sapa sing iling-iling aku bakal tak iling-iling. Dan nek wis menungsa diiling-iling karo Gusti Allah, jaluk sak jaluk dikeki. Donga sak donga dikabulno. Mila, nek kula panjenengan kadang-kadang lara-lara iki umurane niki kiai iki napa mboten nyapehno anak nang ngene iki? Ya, lha kok iso? Padahal orang nganggo obat, ora nganggo pil. Ki mergo apa? Mergo kiai niku ahli zikir. Lara untu madul nunggone ki yai yi untuk loro yi wis telung dina yi aku ra iso mangan yi untuk abah yi ya wis yurene yu jenengem sapa nami kula Sumini. Sumini dugi dugi tiange pundi teng wingking. Gak apa-apa Mbak Sum ya, nyambung seduluran. Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengem Sumini terus ditulis nang soko. Soko niki lho. Sokone omah napa namine teng mriki? Soko. Oh nggih, ditulis nang soko. Sumini terus dituthuk nganggo paku. Lho ngono kuwi lemari. Padahal sing dituthuk pakune untune mah mari. Nggih napa mboten? Mriki kathah to kiai model ngeten niku. Kok iso mandi kondi? Mergo kiai niki ahli pikir. Mila kula panjenengan
nok donga sak donga, jaluk sak jaluk bendang dikabulno kalih Gusti Allah, monggo dadi menungso sing ahli zikir. Dadi ahli zikir. Ingkang kula hormati ugi Bapak Camat saha Bu Camat. Rawuh mboten wau. Rawuh. Pak Camat rawuh. Pak Camat tasik teng mriki. Panjenengan Camat iki cakep tur cermat. Cakepe koyok ngono koyok Jokowi. Bapak lurah, Pak Lur Bulur, Pak Rek Burek, Pak Oyo Buoyo, Pak RT Bu RT, Pak RW Bu RW, Pak Bayan Bu Bayan, sedaya mawon pamong pramojo ingkang kinurmatan, Bapak Muspika, Banser sing bagian muser-muser. Kat mang dhek musar-musar golek ibune ini ndi kuwi mosok kuwi. Cilik mono ibune ini ben sering ngonten Bu nglakno ati. Cilik-cilik wong endah kan semene gadhe kasiate iki to. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga sing dadi pimpinan-pimpinan iki pemimpinan pemerintah baik dari tingkat camat ngantos desa iki dadi pemimpin sing amanah. Amin Allahumma. Pak Camat kalau tak cerita nggih. Nggih. Pak Lurah pundi Pak Lurah? Us. Si padha gantenge. Yang pakai baju biru seru nggih. Kanjeng Sunan Kalijaga niku gadah konsep bagaimana menjadi pemimpin yang amanah. Dus pundi konsepe Sunan Kalijaga? Konsepe Sunan Kalijaga niku tertera pada siir sing biasa dinyanyekno lare alit-alit niku teng sekolahan. Napa siire gundul-gundul pacul. Dadi lagu gundul-gundul pacul niki bukan hanya lagu anak-anak, tapi pepiling, petuah dan nasihat konsep-konsep bagaimana menjadi pemimpin yang amanah. Kula terangne napa mboten? Kula jelaske napa mboten? Pengen aja napa pengen bongot? Pengen banget. Milo monggo sak mangke nyanyi bareng-bareng lagu gundul-gundul. Gundul gundul pacul jol gembelengan. Sik Kang, sampeyan no gak takjak aja ngethek dhisik. Wis ora penak engko. Nyunggi nyunggi wagel-gel. Wagel glempang. Wakul gundul-gundul pacul. Siir niki mengandung falsafah yang sangat dalam, punya pesan yang sangat luar biasa. Tak preteli siji-siji. Gundul niku sirah sing plontos gak enek rambute babar pisan. Niki wonten sing gundul? Wonten. Berarti nek pengin dadi pemimpin sing amanah lurah kudu gundul, camate kudu gundul ngoten mboten. Gundul niki falsafah. Nek dadi pemimpin ki kudu plontos resik, bener-bener atine resik dadi pemimpin lillahi taala. Ora mergo bengkok, Lur. Ora mergo ngudak jabatan, ora mergo ngudak kuah, tapi krana kalih Gusti Allah diparingi amanah dipercaya menjadi seorang camat, menjadi seorang kepala desa dan menjadi pemimpin-pemimpin yang lain. Jadi dia ngelakoni tugas bener-bener amanah lillahi ta'ala. Niki maksude gundul. Berarti benjing Pak Lurah kalih Pak Camat kudu gundul. Allahumma sholli ala Muhammad. Ono wis gundul jerene macul. Nek dadi pemimpin rakyat ki kudu mergawe kerja dari rakyat untuk rakyat, dari umat untuk umat. Aja wong cilik-cilik anak buah kon mergawe sing pimpinane lungguh tengok ku berarti dudu pemimpin sing amanah. Niki falsafae macul. Pun lanjute siir gembel
kan nyunggi nyunggi wakul kul gembelengan nok dadi pemimpin ojo gembelengan ojo elailu ojo sakarepe ojo adikeng adigung adi kuno ojo sampe wong ngomong gajah diblangkoni iso ngojah tapi ra iso senengane perintah warga-wargaku harus gini gitu tapi pemimpinnya ora gelem ngelakoni dewe no pemimpinnya elailo pemimpinnya adigeng adigung adikuno pemimpinnya sakarepe dewe apa yang terjadi rakyate korat karet kepemimpinane morat maret kados contoh Indonesia sak mangke hukum di Indonesia tajam di bawah tumpul di atas nggih napa mboten sing nyolong duwike rakyat sak mono kae kuwi bener di penjara tapi kasure mentul-mentul ruangane ber-AC tapi sing nyolong pitik sing gepuki sak desa leres napa mboten akhirnya apa yang terjadi rakyate korat karet sing nanggung utange negara sapa sing nanggung rakyat akhirnya apa-apa melok mundak Brambang mundak Lombok mundak Lengo mundak kolor tok nek dicoplok ora mundak iki mergo apa pemimpine elailo pemimpine sak karepe dhewe ketika dia punya jabatan wewenang sak karepe dhewe njupuk dhuwit sak penake dhewe mila monggo konsep niki dingge kangge para pemimpin-pemimpin nek pengin dadi pemimpin sing amanah nek pemimpine amanah insyaallah baldatun thayyibatun amin Allahumma amin Allahumma ingkang kang kula hormati sedaya panitia saha pendukung acara baik seksi sound, seksi terok, seksi musik, ugi seksi syuting sing polahe jengking-jengking. Seksi perbadokan, seksi ndol amplop, bakul es, bakul dolanan, bakul pentol, bakul jajan muga-muga kelarisan amin Allahumma. Barokah amin Allahumma ojo lali nok berdodolan iling dunungane dhewe alhamdulillah dodolanku laris pentolku entek wis iki bagiane kanggo acara pengajian amin Allahumma mboten kesupen ugi dumateng para hadirin hadirat bapak-bapak ibu-ibu mbah kong mbah dok pakde budhe Pak Lek, Bulek, kula sering matur teng jamaah tiang niku diaturi budhe mergo bodine diaturi bulek mergo bodine cilik. Kang, Mbak, adik-adik sedaya rahimakumullah. Sumangga wonten kesempatan ingkang penuh barokah punika langkung prayuginipun, langkung sayogjanipun, ugi langkung takzimipun, monggo kita sareng-sareng muji syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah sampun paring rahmat, taufik, hidayah, inayah saha nikmat-nikmatipun sehingga wonten dalu punika kita saged makempal di ruang yang penuh dengan muajahah yang penuh dengan barokah. Amin Allahumma. Sing biasane ra tau pengajian sak mangke saged ngadakno pengajian alhamdulillah berarti ki tanda-tandane barokah. Lah api-apike wong ingkang kalih Gusti Allah diparing kesadaran ngaji. Mergo ngaji niku ngatur jiwa, duwe ilmu sing sempurna, duwe tata krama sing mulya. Mila kabeh wong niku diwajibno ngaji nggih napa mboten? Leres napa leres? Kanjeng Nabi dawuhake wonten hadise golek ilmu diwajibke dateng umate tuci muji kubatati jahumeyana abni hitil kubatati jahumeyana Kanjeng Nabi pun dawuhno kabeh wongku diwajibno belajar agama mergo kabeh niku kudu ngilmoni nggih napa mboten anggape gawe badokan ya enek ngilmune jenenge ilmu tata
boga ape nyelontengi raine wong ben monyor-monyor kaya penyonyo-penyonyo ki ya enek ilmune jengene ilmu tata rias pengen dadi tukang syuting sing sukses, tukang sound sing sukses, dodolan kerupuk ge sukses, enek ilmune jengene ilmu tata usaha, termasuk babakan nglakoni ibadah apa wae ya enek ngilmu, ngilmune nata abdi ben duwe ati sing apik ya enek ngilmu, ngilmune mila wonten dalu punika. Ayo bareng-bareng diniati ngaji nggih Bu nggih. Estu atine ayo golek dalan ridhone Gusti Allah. Amin Allahumma. Mongko ayo bareng-bareng ngaji ben napa kula panjenengan dalu niki asal ridhone. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzukni fahma. Rabbi zidni ilma warzukni fahma. Mudah-mudahan dalu punika niat kula ngaji, niat panjenengan ngaji dipun ridhoi kalih Gusti Allah, ditambahi ilmu, ditambahi kefahaman. Amin Allahumma. Pun kembali lagi ke lab bahas nikmat ingkang Allah parengaken. Nikmat ingkang Allah parengaken niku kathah. Kula panjenengan ora iso ngitung. Jajal sakniki conto cilik-cilikan mulai awak dhewe lahir ngantos sak mangke pun telaske beras pirang kintal. Ngitung napa mboten? Wis ngentekno banyu pirang timba? Ngitung napa mboten? Wis ngentekno dhuwit pirang lembar? Ngitung napa mboten? Kuwatah to nggih? Begitu banyaknya mila wis kewajiban kula panjenengan sedaya ayo padha syukur dengan ucapan alhamdulillahirabbil alhamdulillahirabbil alhamdulillahirabbil. Kados pundi Allah sampun paring janji sapa wonge sing gelem bersyukur, seneng bersyukur, nikmate bakal ditambah. Amin Allahumma. La syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi lasyadid. Lah kok krungu maca Quran kok padha ngowoh tok ki piye? Wong aku petentengan, tandane wong sing apik, tandane wong sing imam. Iku ketika bacaan Al-Qur'an iku diwaos, ora mau ngowoh tok, tapi spontanitas atine berdebar dan hatinya bergetar jawabane Allah, ora malah Bismillahirrahmanirrahim. La syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi lasyadid. Alhamdulillah niku dijelasno, dijlentrehno wonten Quran teng kitab suci. Sapa wong sing seneng bersyukur, ahli bersyukur, nikmate bakal ditambah. Amin Allahumma. Ngemeng-ngemeng tentang nikmat, keterangan wonten kitab Nasihul Ibad, nikmat niku wonten kalih. Wonten pinten Bu? Wonten pinten Pak? Wonten pinten Puak? Allahumma sholli ala Muhammad. Nikmat niku wonten kalih, nikmat majasi dan nikmatul hakiki. Nikmat napa? Majasi dan nikmatul hakiki. Nikmat majasi niku nikmat sing sesaat. Nikmat yang tidak selamanya. Nikmat sing mok nang donya tok. No nikmat hakiki, nikmat yang bisa kita rasakan fit dini wad dunia wal akhirah. Lah sakniki napa nikmat majasi wujute? Napa nikmat hakiki wujute? Nikmat majasi wujute bondo donya tahta rupa. Bondo donya niki nikmat sing sesaat. Bondo donya dikelompokno kaya apa sampe nek mati renek sing di bakul pentol mati ranggawa, bakul jajan mati ranggawa, bakul dolanan mati ranggawa, bakul es mati ranggawa, tukang syuting mati ranggawa,
tukang kibot mati ranggawa, blantik wedhus mati ranggawa, blantik sepedah mati ranggawa. Sugeo kaya apa, bondo kaya apa, nuk benuk mati renek sing di gawa. Mila cek urip nang donya aja medit-medit nang padha lumana. Nggih napa mboten? Leres napa leres? Enek bocah yatim dilunglungi, fakir miskin diopeni, perjuangan dipikir bareng-bareng. Sing duwe-duwe akeh. Yi, dalem. Engko jerene nang Mulya Raja, Mulya Agung ta Mulya Raja niki? Mulya Agung penek pengajian. Hooh. Lah se pengajian sapa mbah wong menyor-menyor teko Bojonegoro ku lho. Lah danane wis enek, lah sing nyangoni sing ngaji ya wis enek, wis ki aku duwe dhuwit sing nyangoni ngaji bagianku jerene Pak Camat, alhamdulillah. Jere Pak Camat ajur ju majur. Roh ngono aku ora menyang. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyuwun sewu Pak Camat, niki kangge nyambung silaturahim kula kalih jamaah ngeten iki karo guyon. Sing penting gathuk lan matuk akhire mantuk. Manto, amin Allahumma. Engko nek sebar ngejur camate ngejur lurae, nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki nikmat majasi wujud yang pertama niku jenenge bondo dunya. Bondo dunya diklumpukno kaya apa? Omahe magro-magro kaya gedhong, mobile kinclong-kinclong roda papat sing mereke Honda Jazz. Terus apa neh? Pajero. Napa neh? Napa? Apa? Fortuner. Tumpakane rodo papat rupane ban, sok ben nok mati genten tumpakane rodo papat rupane manungsa. Ditumpakke kereta Jawa. Rodane roda menungso ditutupi anjang-anjang disirami banyu de kembang sampe nok mati tumpakane roda papat sing jenenge menung menungso. Monggo ayo diangen-angen karo nyanyi lagu Kalayung-layung. Kita bayangkan seolah-olah kita akan mati. Bojo ayu ditinggal, bojo ganteng ditinggal, anak pinter-pinter yo ditinggal, bondo akeh kabeh ditinggal. Sok ben seragame mok siji sing jenenge kain kafan. Makane kula mumpung urip jek nang donya klambi apik-apik, sok ben nek mati seragame kuwi ora salen. Iki napa mboten? Allahumma sholli ala Muhammad. Sing saged ayo bareng-bareng karo iling-iling mati. Nggih napa nggih? Godak ora le. Ajur jum, kok ajur kabeh nang ngaji karo aku kae. Ora godak ya panjerin jenengan suwun malih ngoten mawon. Grogi ngono ki ya. Umpama gak usah dangdut napa ya, sing slow dadi jamaah itu biar bisa menghayati ngono lho. Nggih napa nggih? Ketoke gapate godak ketoke iki. Redeg ndah pokoke panjere pek kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo dibayangno mati, sono menok mati dhewean nggih napa mboten? Bojo ra ning gone anak ra ning gone apa maneh gondo ra ning gone. Tangis kelayung layung tangis sing
Jogjogan. Allahumma sholli ala Muhammad. Saking wedine napa niku dijaluk neh DP-ne dadi diwapik-wapikno. Niki lho, nikmatul majasi wujud sing pertama bondo donya. Mila sing dikeki bondo donya, aja medhit ngene apa mboten? Cah yatim, fakir miskin, perjuangan kehidupan sosial niku kewajibane sing duwe. Dhuwit. Nek wong sing dititipi dhuwit gak iso manfaatno sok ben bakal kualat karo bondone. Nggih napa nggih? Leres napa leres? Kula paring conto jahe, aqua, cap kaki 3, pokari 4 niki diparingno kula sedanten ta nggih? Niki diken ngunjuk napa diken nggih napa? Pajangan napa diken ngunjuk? Diken ngunjuk. Umpama banyu ki tanggo cewekno oleh apa ora? Niki semanten ugi Gusti Allah niku paring rejeki kula panjenengan sedaya niku kanggo dimanfaatno sak apik-apik. Lah kok dikeki rejeki akeh malah dinggo medok. Dinggo kopek, nggih napa mboten? Dinggo seneng-seneng sing ora juntrot arahe, niku sok ben bakal kualat karo bondone. Dewe enek bocah yatim gak peduli, fakir miskin ora peduli. Niki kula gadah cerita. Cita niku incret-incret tapi rata. Purun tak critani nggih? Lanjut. Ngantos jam pinten? Jam gangsal mboten napa-napa nggih? Ora apa-apa, sementing jatahe ditambahi. Amin Allahumma. Amin. Jatahe MC paringna kula, kibot paringna kula, sound system paringna kula, insyaallah beres kok. Setan niku jalan-jalan. Ketika badhe jalan-jalan konangan malaikat. Loh, arep nanti set? Cirine setan pengen tahu aja atau pengen tahu banget? Nah, ya pengen tahu banget, be jalan-jalan.
Oh, pejalan-jalan. Loh, datangan nem loro karo ki kok gegem-gegem apa, Sid? Pengen roh nih. Pengen tahu aja tapi pengen tahu banget. Ya pengen tahu banget. Terus setan jawab, "Madu di tangan kananku. Abu di tangan kiriku." Jawabane Kang, Kang Sid. Tangan tengen isine madu, tangan kiwa isine awu. Lah tangan tengen isine madu mbok nggo apa, Sid? Kita nggo ngelet-ngeleti ilate menungso, nok pas ngrasani ben ngrasani tambah manis. Makane wong rasan-rasan hawane manis khusuk tumak ninah anteng. Ki napa mboten, Bu? Eh yu ente mboten ta yo? Sing tangan kiwa isine awu. Awu niki napa awu ki nggo ngwur-nguri mripate wong-wong. Ben ora peduli nang fakir miskin. Tidak peduli nang anak yatim. Makane nek anak wong medhit nang bocah yatim, medhit nang fakir miskin, enggak peduli, enggak ada rasa. Niku berarti mripate wis diwur-wuri karo setan. Na'udzubillah min. Mila sing duwe bondo ilingno ayo padha seneng berbagi. Masak bakso tanggane dibaksoni, iki napa mboten? Masak asem tanggane diasemi, masak pecel tanggane dipeceli. Jangan soto tanggane disotoni. Pokoke duwe apa-apa tanggane iso ngrasakno alhamdulillah. Amin Allahumma. Ngantuk napa dereng? Lah kula pun nguantuk mon nggih. Potong enak menajur jum. Nggih, napa malih wujude nikmatul majasi badha harta tahta. Tahta juga tidak selamanya dadi camat apa terus nggih mboten camat ki calon mati. Mesti gentenan. Dadi lurah apa terus nggih mboten terus, dadi presiden apa terus nggih mboten terus, dadi DPR apa terus nggih mboten terus. Mila wengenane tahun kapengker kula nggih nate nyalon DPR dan alhamdulillah ora dadi. Aku mau dadi mergo mok sementara nggih napa mboten. Iki jawabane wong sing ora dadi padune ora dadi nutupi isi. Jabatan tidak selamanya makane termasuk golongane nikmatul maja majasi. Napa malih rupa nek jekno mayu monyor-monyor kaya mbak-mbak ayu-ayu iki. Ganteng-ganteng kaya tukang sotene tukang sone. Tapi nek saya tuwek saya elek untune entek ora terdas. Watuke ehek ehek ambune kaya kelek. Leres napa leres? Milo harta, tahta, dan rupa adalah wujudipun nikmat majasi. Yang kedua, nikmatul hakiki. Nikmat sing iso dirasakno fid dini wad dunya wal akhirah. Napa mawon ning wujude nikmatul hakiki? Pertama, kolban syakiron. Tiang sing seneng bersyukur, tiang sing ahli bersyukur. Ahli bersyukur niki dus pundi maksudipun kolban syakiron niki? Atine nampa, atine nrimo apa-apa sing wis didumno kalih Gusti Allah. Apa-apa sing wis ditakdirno kalih Gusti Allah. Gusti Allah nyiptakno donya sak isine ki rena-rena nggih napa mboten? Enek abang, enek ijo, enek kuning, enek coklat, enek biru. Donya isine rupa-rupa. Enek kodhok, enek kerangkang, enek wong wedok, enek wong. Enek yuyu, enek embes, enek wong ayu, enek wong rem. Enek wedhus, enek kethek, enek wong bagus, enek wong. Enek sugih, enek melarat. Bahkan Allah manajemene niki nata ekonomine menungso ya dikai bagian dhewe-dhewe leres napa leres. Enek sing tukang syuting, sing polahe jengking-jengking, enek sing tukang grayang-grayang kaya kibot niki mbek tukang son. Nggih napa mboten? Enek sing tukang tanda tangan kaya Pak Camat karo lungguh tenguk-tenguk ngono ya enek. Makane dunungane lagu jirene Pak De Roma Irama, 1001 macam cara orang cari makan,
ada yang jual gorengan, ada juga yang jual plembungan. Nah niki menungso kali Gusti Allah diparingi rezeki dhewe dhewe ora iso nolak, ora iso njaluk, leres napa mboten, sugih melarat sing bagekno ya Gusti. Contoh Bu nggih, contoh Pak, kuping ki enek kuping kere karo kuping sugih. Kuping nok sugih ki dikeki anting-anting emas, dikeki aksesoris, dikeki mamas cocok. Tapi nok kuping kere dikeki emas gatel, aksesoris bosok, nggih napa mboten? Cocoke napa Bu? Sodo, berarti niki kuping cap kere. Leres napa leres? Niki gambaran nasibe menungso nang donya dikeki bagian dhewe-dhewe, dikeki jatah dhewe-dhewe. Enek sing diganjur bojo uwayu tapi bentakan. Nggih napa nggih? Enek sing diganjur bojo elek, nurut, apian tapi rupane ya elek. Enek sing diganjur bojo ayu, nurut, apian tapi loro-loronan nangger bar dinggo ndek nang rumah sakit. Lho, niki nasibe menungso dhewe dhewe. Leres napa leres? Leres aja napa leres banget. Nah, niki lho, niki kolban syakiron, atine nrimo, atine nampa apa-apa sing wis didumno kalih Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Engkang nomor kalih wujudipun nikmat hakiki, nikmat yang bisa kita rasakan fid dini wa dunia wal akhirah niku napa? Tiang sing ahli zikir. Mlaku sak mlaku zikir, tumindak sak tumindak zikir, aja jandom wae, aja ngomes wae, aja ngrasani wae. Dinggo zikir maca Quran. Nok Quran sak ain kabotan ya maca Al-Fatihah, nggih napa mboten? Nok Fatihah kabotan maca bismillah. Nok bismillah jek kabotan ya maca bak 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 ngono ora apa-apa, sementing niate zikir. Klambene diteles-telesi kanthi zikir ben ileng Gusti Allah, ileng Kanjeng Nabi. Cirine Gus Dur kelawan Allah Kang Maha Suci kudu rangkulan ditirakati diri yang baik zikir jo zikir. Ayo tukang syutingnya melok selawatan pisan ben tambah laris. Ya Rasulullah, ya Rafi Asya, Adfatayati, Bapak Ibu, zikir niku sebagai sarana mendekatkan diri kita kepada Allah. Makanya konsepe Gus Dur nek pengin cedhek karo Gusti Allah kudu ngrangkul. Lah sakniki nek ngrangkul Gusti Allah dus pundi, napa kados ibu-ibu ngrangkul bapake iki mboten? Nek ngrangkul bapake paring 5 menit wis gobyos keselen dhewe iki napa mboten? Tapi nek ngrangkul Gusti Allah carane kanthi zikir lan suluk. Mlaku sak mlaku zikir, tumindak sak tumindak zikir, mbah maca selawat, mbah maca bismillah. Budal neng pasar maca bis, budal neng sawah maca, ngeterno sekolah maca, ngirim neng sawah maca salat.
karo korah korah moco, karo umbah umbah moco, karo aplah aplah pengeloni ayah ya moco. Salatu ala to Allahumma sholli ala Muhammad. Ra usah melok le dina ki ra patek payu sampean. Nggih, monggo kula panjenengan mlaku sak mlaku zikir tumindak sak tumindak zikir kersane lumampah kula panjenengan ki lumampah sing bener-bener diridoni kalih Gusti Allah. Apa yang nglakoni elek gak sida, apa yang nglakoni ngene mergo rono-rono gak sida, ben nglakoni apa-apa krana Gusti Allah. Mergo akeh wong ngamal mergo pengin oleh ganjaran, ki napa mboten? Akeh wong ngamal mergo pengin dielem wong, pengin ngene pengin ngono. Tapi nek kula panjenengan biasa no maca bismillah, akhire nglakoni apa-apa sing mergo ganjaran, mergo pengin aleman, niki ilang mung atine krana Gusti Allah. Lah carane piye? Solusinya ketika kita mau berbuat apapun, mengerjakan apapun, ayo dikawiti kanthi maca bismillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, niki alamate wong sing bejo oleh nikmat fiddini wa dunya wal akhirah, nikmat sing hakiki nomor kalih dadi wong sing ahli. Nomor 3, keterangan wonten kitab Nasihul Ibad, tandane wong sing iso ngrasakno kenikmatan yang sebenarnya, wasabiru anil musibah, tiang ingkang sabar nalikane asal musibah. Jirine penyanyine iki ngene, hidup itu penuh dengan likaliku, laki-laki enggak laku-laku, termasuk tukang kibote yurung laku-laku, tukang sone ketoke sing kuru ki yurung laku mengene kuru sak sirah-sirahe. Hidup itu penuh dengan likaliku, laki-laki enggak laku-laku. Hidup itu penuh dengan ujian, brongkalan dan persoalan. Nggih napa mboten? Hidup penuh liku-liku, ada suka, ada duka. Semua insan pasti pernah merasa. Meledas ju, meledas. Urip niku penuh dengan ujian, penuh dengan tantangan, penuh dengan rintangan. Milo, urip niku simpule sawang sinah. Angger wong enek penake, enek ora penake. Jenengan nek ningali Pak Camat ketoke dapurane puenak ngoten nggih. Padahal ya dhewe duwe masalah, nggih napa mboten? Jenengan ningali Pak Lurah kok dapurane puenak ngono ya. Bengkoke akeh, penggaweane ya mok ngono wae, ya dik nek jabayarane bareng ceperane. Terus sinten dik ngene ya nglumpukno pas nyalon kae urung bar kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Pak Lurah, sorry ya, Bro. Kabeh wong duwe masalah dhewe-dhewe, kabeh wong duwe ujian dhewe-dhewe. Niki wonten kitab tasawuf sing jenenge kitab hikam. Dunung to ra kang kitab hikam. Kitab hikam niki jelasno termasuk konsep cara kita itu sabar melewati ujian-ujian. Teng kitab hikam niki kitab tasawuf dhuwur wesan nggih. Kitab hikam niki jelasno nek Gusti Allah niku ngedono seneng mbek susah. Setiap wong urip nang donya yo ngrasakno seneng yo ngrasakno susah. Mila kula panjenengan ben ikhlas nalikane asal ujian. Wong menungsa iki ujiane dhewe-dhewe, enek sing diuji bojone, enek sing diuji anake, enek sing diuji mara tuane, enek sing diuji besane, enek sing diuji ekonomine, enek sing diuji penyakiten. Iki menungsa iki ujiane dhewe-dhewe iki napa mboten?
Lah, kersane kula panjenengan iki menerima semua ujian iso ikhlas nampa kanthi ati legawa, monggo kehidupan iki ayo dijupuk manise. Umpama kok ibu-ibu duwe bojo elek, tuwek, ra godak golek dhuwit kathek ngentutan. Ngeten niku jenengan sing sabar kudu mbok tampa, Bu nggih. Lah, supaya nampa piye? Elek ndak kaya ngono dapurane kaya ngono wis sing ngetengi yo dek. Nggih napa mboten? Leres napa leres? Bapak ayo ngono duwe bojo gak patek bejaji, umpama gak duwe anak telu paling ora diterusno, nggih napa nggih? Umpama gak wis kadung ya ora diterusno. Ngono ki kedah sabar pan duwe bojo model kaya ngono kuwi. Kudu dibalekno umpama jenengan lo model ngono-ngono kuwi ndak bengi ra dikeki paling kaku karepe dhewe leres napa leres. Monggo kehidupan kita ambil manisnya supaya napa iso nganti ati legawa nrimo ujian saking Gusti. Kados Kanjeng Nabi sebelum menjalani Isra dan Mi'raj niku dipun uji riyen kalih Gusti Allah. Kanjeng Nabi sebelum Isra Mi'raj Kanjeng Nabi dipun uji, dipun tinggal kalih garwane ayang mami Dewi Khadijah. Yang mana Dewi Khadijah salah seorang sing bener-bener bantu perjuangane Kanjeng Nabi. Berjuang Kanjeng Nabi ora padha kalih berjuang sakniki penak ngadakno pengajian akeh sing dukung, sponsore akeh, bunya ini tumpakane mobil, unjukane sekawan, kok jek diberkati mulai jek diamplopi, leres napa leres? Nggih napa nggih? Nek kula niku mboten butuh amplop, sementing isine amplop tak gua bari. Tapi zaman Rasulullah ge enek sing dukung Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dakwah ngene ngono, Muhammad semprul. Kanjeng Nabi nalikane dakwah mergo wonge risi krungu Kanjeng Nabi siarna agama Islam. Kanjeng Nabi nalikane dakwah, nalikane pidato diantem teleke unta. Mila sing dadi kiai-kiai dadi pejuang-pejuang sak mangke sing sabar. Ayo terok kesabaranipun Rasulullah. Nek ngilingno wong karo wong dipaedo ben wae nggih napa mboten. Ngilingno tangga ben gak ngrasani dipaedo ya meneng. Wae, mila nek ngilingno kudu sing apik nganggo lagon lagong. Umpama sumini ngrasani suminah. Sumini neh. Sampe nek ngulungno sing penak. Sepurane jo seneng nangga. Yen wonangga ngomong rupa-rupa. Jiri jaenah ngrasani dosa. Jiri jaenah ngrasani dosa. Muskurane ki wajah tumho. Kun kunane ki wajah tumho. Jia jaena hore piare. Jia jaena hore piare. Nok ngiling no sing penak. Rien musiknya rung patek payu. Engko nok wis wayahe. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula niki mboten penyanyi, Pak. Tapi kula niki bunyanyi, bunyai senengane nyanyi. Ya Allahumma sholli ala Muhammad. Oke, okay. Kadang-kadang bantu ngaji, Bu, kula sawer. Lah, kula butuh saweran. Butuhku sawerane donga muga-muga diparingi umur sing barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma sholli ala Muhammad. Kembali ke lab. Kanjeng Nabi dipun uji ditinggal kalih garwane yang mana garwane sing mendukung perjuangane Kanjeng Nabi. Bar ditinggal garwane Kanjeng Nabi ditinggal pamane. Aduh Kanjeng Nabi ngeluneh susah neh. Akhire Kanjeng Nabi sedih galau ndepipis nang satwet kurma. Karo nyanyi iki lagi nyanyi neh Pak. Galau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa. Sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Ayo lagu kehilangan ke.
mengingat sejarah Kanjeng Nabi ketika susah kehilangan garwane kalih pamane sebelum peristiwa Isra Mi'raj. Niki sing agem ketakuan putih kok ganteng tituwek-tuwek ndak ganteng sinten Pak? Penyanyi. Allah Allah rupane kaya mancur es nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Kehilangan godak apa ora? Dangdut. Allah perintah dateng malaikat Jibril. Bral! Dalem Gusti, iki men mancur es gak ngantuk ket mengtuk mlengkuk. Ngger wayah nyanyi melek ngaji ngentukne. Allahumma sholli ala Muhammad. Bral! Dalem Gusti, Muhammad ngesakno bral, Muhammad ico-ico. Dan carane dus pundi Gusti? Jak jalan, jalan. Akhiripun Kanjeng Nabi dijak jalan-jalan kalih malaikat Jibril minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Bar dijak jalan-jalan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, Kanjeng Nabi dijak jalan-jalan ndelok neraka. Nalikane teng neraka Kanjeng Nabi pirsa siksa-siksa neraka sesuai dengan kadar dosa masing-masing. Enten tiang ngetoki ilate dhewe. Akhirnya Kanjeng Nabi tangklet dateng malaikat. Bro, kuwi sapa bro? Kaenek wong ilate diketok-ketok dhewe. Sabar coy, sabar.
Iki gambarane wong nalikane urip nang donya senengane ngrasani. Ayo. Sing seneng ngrasani sinten? Kata tiange dugi klambine rupane piye? Semete gak biru lho nggih. Niki sok ben siksone nalikane teng neraka ilate dikethok-kethok dhewe pun bakdo niku bro. Kuwi sapa nek bro? Kuwi sapa apa to coy? Kuwi kok enek wong tangane dikethok-kethok dhewe kuwi sapa dirijine dikethok-kethok dhewe tangane dikethok-kethok dhewe. Kuwi ngono gambarane menungso nalikane urip nang donya tangane rondok dawa. Senengane seneng nyolet, nyolet duwike pake. Nggih napa nggih? Ibu-ibu, Bu, nyolet duwike bapake niku dosa lho nggih. Senajan nggo tuku uyah, nggo tuku terasi, nggo tuku brambang, nggo tuku butuhan niku ya dosa. Tiang mriki wonten sing model nyoletan wonten niku? Kathah. Tiange nggih sami dugi? Lah, klambine rupane piye? Wajur jum. Allahumma sholli ala Muhammad. Mundhut artane bapake gak pamit kuwi ya dosa. Kudu matur Bu Mbok Sithik Mbok Akeh, Pak, Ayang Papi. Kula wau badhe mundhut artane jenengan ndak pira mak 2 juta. Lah saiki susuke ndi wis entek kabeh. Ora popo sing penting kandha. Kenapa mboten padha wae karo mblidhuk? Kudu matur nek badhe mundhut artane bapake. Teng mriku Kanjeng Nabi diparingi perso gambaran-gambaran siksa neraka sesuai dengan kadar dosa masing-masing. Wis Kanjeng Nabi tegang gak kuat. Nang neraka ndelok siksa-siksa ngoten langsung iling umate, ya apa umatku somben? Ya apa wong mulya agung somben? Kira-kira mlebu swarga kabeh apa ora ngesano aku niki Kanjeng Nabi. Bakdo jalan-jalan ten neraka, Kanjeng Nabi pindah jalan-jalan wonten swarga. Nalikane teng swarga Kanjeng Nabi diparingi gambaran-gambaran yang indah sesuai dengan amal masing-masing. Kanjeng Nabi diparingi pirsa bidadari sing ayu-ayu monyor-monyor. Luwih ayu teko penyanyi-penyanyi niki, luwih ayu teko aku, luwih ayu teko wong mulya agung. Lah, bincing wong lanang sing soleh niku jatahe bidadari 7. Mila ibu-ibu sampeyan nang kono ora kanggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti aku ora kanggo ning kanggo dadi anu ketuane Bu nggih. So ben bojone iki ketuane. So men iso ngrasakno bidadari ayu-ayu ngono kuwi asalkan dadi wong sing genah, dadi wong soleh, husnul ibadah wa akhlakul karimah. Mila bapak-bapak gak usah duwe pikiran wayah. So ben nang kono wayahe 7 asalkan soleh. Tiang sak mangke mari wayahe ora sunah rasul kok. Wayah mergo pikirane dhewe. Penake dhewe. Kanjeng Nabi bener wayah, Kanjeng Nabi bener-bener poligami, tapi sing dipoligami iki wis umur 55, 70, 80 niku sunahe Kanjeng Nabi. Kok mila Pak Camat, Pak Lurah, Pak Mudin, Pak Jogoboyo, iki Pak Mancur S iki. Umpama kok pengin wayah sing diwayah ya umur 80, 100, ngoten lho Pak nggih. Niku bener-bener sunahe Kanjeng Nabi. Nek nek wayah golek sing luweh nom ora sunahe Kanjeng Nabi, nuruti nepsune dhewe. Setuju Bu? Bapak-bapak mungkin pamit wayah umur 100 angsal nggih. Alhamdulillah. Lanjut. Ngantuk napa dereng? Tambah jatahe nggih. Tenan to piye? Pun. Akhire Kanjeng Nabi ningali-ngali malih. Pas mlampah-mlampah enten bengawan. Bengawan niku warnane putih dan lebih putih daripada susu. Akhire Kanjeng Nabi nyedak iki bengawan apa kok aneh, ora kaya banyu nglirip kae ora padha. Rupane iki putih, lebih putih daripada susu. Akhirnya Kanjeng Nabi nyedak terus didilat. Rasane luwih manis daripada manisnya madu.
dan lebih dingin daripada dinginnya salju. Bro, iki apa bro? Kowe kok ngetokno aku sing aneh-aneh ngene iki? Ciri mancur es jahe, mari dek ngantuk. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi niku ngono bengawan Rajab. Bengawan Rajab lagi kanggo sapa? Nek wong saleh oleh bojo pitu ayu-ayu bidodari. Lah sing bengawan Rajab iki kanggo sapa? Bengawan Rajab iki kanggo wong sing ahli amal wonten bulan Rajab lan ahli poso wonten bulan Rajab. Ibu-ibu, bapak-bapak wingine siam napa mboten? Mboten. Alhamdulillah. Mboten to nggih? Alhamdulillah. Sing gak gelem poso na'udzu billah. Sampeyan iso ngrasakno air yang putihnya lebih putih daripada susu, lebih manis daripada manisnya madu, dan lebih dingin daripada dinginnya salju sing jengene bengawan Rajab. Lan tiyang sing seneng amal wonten bulan Rajab. Niki kula tak cerita malih nggih. Riyen jaman sahabat wonten tiyang estri. Tiyang estri niki sangat kaya raya. Beliau adalah bos tekstil. Wis bos-bosan ra bos, bos tenan ra bos-bosan kaya mancur es ngono. Bodine rak kaya bos tapi mbuh bos tenan mbuh ora. Wong bos niku bekas orang susah, berarti wong seneng. Amin Allahumma. Nyuwun sewu Pak nggih. Kersane jenengan mboten ngantuk nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Ndak, tiang estri niku sangat hormat wonten bulan Rajab. Setiap bulan Rajab ya mbake seneng sedekah. Setiap bulan Rajab ya mbake seneng amal-amal. Terutama kelebihane beliau, setiap bulan Rajab piyambake iki ngamal ora gelem nganggo klambi apik. Ora nganggo klambi mewah, kakeh lampune kaya klambiku, kaya klambine penyonyo-penyonyo kuwi ora gelem. Tapi nganggo klambi sing biasa. Kenging napa kok nganggo klambi biasa? Njogo perasaane tanggane, njogo perasaane kancane. Nggih napa nggih? Kuwatir nek wong gak duwe niki pikirane minder, aku kapan iso tuku koyok kae. Mergo rata-rata wong wedok ngenten iku, Bu. Enek tanggane tuku tipi loro ati. Tanggane tuku kalung atine melung-melung. Tanggane tuku kulkas awake adem panas. Tanggane ngerayen sepeda atine susah panepakne. Ya ono, ya hene aku rabi mbek kuwe metu anake telu, Pak. Pak. Tumpakane kaya jek Astrea wae. Delok to Suminah, Pak, Pak. Lagi rong tahun wis tukono duduk ngerayen Honda Beat to, Pak. Pak. Iki rata-rata wong wedok ngonten nggih napa mboten? Engko enek kancane jamaah tahlil nganggo gelang. Gelange sampai sak kelek anger sirahe gatel nyuk kopyok kopyok. Kalau gede kaya rantai sepur iki atine wis senepen karepe dhewe teko omah kosel kosel ki rata-rata wong tiyang mriki kathah sing wonten tiyange dugi jenenge sapa? Allahumma sholli ala Muhammad. Lah sese saking menghormati bulan Rajab gak pengin nyunggung atine wong liya. Suatu hari tiang estri wau gerah. Tiang estri wau sakit. Nalikane sakit wasiat dateng putrane, Cung, Le anakku. Sombeno ibu mati Le. Ibu pesen kafani nganggo rukoh iki Le. Ndak, rukoh sing diparing pirsa putrane niku rukohe wis elek, Bu. Tapi uga elek kaya rukohe wong mulya agung, tayumen ngepir-ngepir teko dhuwur ki ora. Ya pokoke ra pate apik ngoten tok timbang liyane. Tiang mriki tasik usum ngoten iku, Bu. Tasik nok budal buah klambine ulu. Buah ping 5 saline ping 5. Nggih napa mboten? Tapi nek ape budal madhep nang Gusti Allah ngepir kabeh tayumen ambune monggo sowan dateng Gusti Allah malah luweh apik nggih napa mboten leres napa leres pun
pesen ngonten dateng putrane, wasiat ngonten dateng putrane. Estu tiang estri wau sing ahli amal, ahli sedekah, hormat wonten bulan Rajab niku gerah. Kapundhut. Begitu kapundhut, anake ra patek gagas karo wasiate. Lah yo, buku ki bos tekstil, bose kain, aku sugih anake dadi wong sugih-sugih. Mosok mati trimo tak ulesi. Rukah elek ngono kok ya mentolo men anak niki. Nggih napa mboten? Kadang-kadang anak gadah pikiran ngonten. Pun akhiripun ibuke dikubur. Begitu dikubur, ibuke putrane dalu niku tilem ditangisi kalih ibuke, Bapak Ibu. Mergo gak nglakoni wasiate. Le putrane mboten saged tilem, bu tileme ora tenang mergo ditangisi karo ibuke. Akhire krekal langsung budal nang kuburan, duduk kuburane ibuke. Dah nalikane diduduk mayite ora enek. Begitu ditubuka mayite gak enak, terus enten swara ora pantes jasate wong sing ahli amal, hormat wonten bulan Rajab, jasate wong sing mulya iki manggon nang donya, berarti roh sak jasate sampun munggah swarga. Niki termasuk keajaiban fadilah, karomah, kemuliaane kanggo wong sing hormat wonten bulan Rajab. Termasuk kula panjenengan wonten dalu niki senajan Rajab wis kasep, wis telat-telat ndah. Niki termasuk diitung wong sing seneng hormat wonten bulan Rajab, dan besok akan merasakan nopo bengawan Rajab. Iso ngrasakno keajaiban fadilah karomae bulan Rajab. Mayite ilang. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun, kula lanjutna critane nggih. Pun, Kanjeng Nabi badhe jalan-jalan teng neraka, Kanjeng Nabi terus jalan-jalan teng swarga. Pun, jalan-jalan sing paling istimewa, Kanjeng Nabi panggih langsung kalih Gusti Allah. Bapak Ibu, kula jenengan nok tindakane mesti nok jalan-jalan mesti mbeta oleh-oleh nggih. Nok teng Tuban oleh-oleh napa nggih? Tuwak. Wis to sami jan ki towak etok pikirane iki. Oleh-oleh legen, oleh-oleh siwalan nggih. Nek teng jojokan iki oleh-oleh napa? Napa? Kula biasane nebak do keng pundi, keng air terjun terus mak merujak teng mriku mbek cangkruan, ndelok cowok-cowok ganteng. Ndelok cewek-cewek sing ayu-ayu, cuci mata lah, ngoten kok biasane rujakan teng mriku. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Kula jenengan nok tindak teng Babat oleh-oleh napa? Bingko. Tindak teng Malang oleh-oleh napa? Apel. Wis to Mansur S semangat saiki. Nok tindak nang Palembang oleh-oleh napa? Empek-empek Palembang. Setiap kula panjenengan iki jalan-jalan mesti mulai nggawa oleh. Begitu juga Rasulullah ketika jalan-jalan Isra Mi'raj mboten oleh-oleh. Oleh-oleh napa? Kula panjenengan nglakoni sembahyang limang wektu sing asale 50 wektu. Cobi nek kula panjenengan iki sembahyang 50 wektu. Paling nong sawah urung kobro popo urung macel wis wayahe salat neh. Nggih napa mboten? Apa yang goreng tempe lagi minyaknya dipanasi kompore ya wis sholat. Bapaknya apa yang ya ibu nong kamar lagi nyoplok sarung ya wis wayahe salat. Orang sempet tau apa-apa gini apa mboten? Apa pijet kalau payoknya ibu ya pijet gue gitu. Orang kok
berapa-apa. Mila alhamdulillah Kanjeng Nabi mbeta oleh-oleh sing iso dirasakno sampai sak mangke niki oleh-oleh napa sembayang limang waktu. Mila karek limang waktu aja sampai ditinggal, aja sampai diundur-undur. Enek tanggane iwah mantu mendarat salate ilang nggih napa mboten? Kathah napa kathah? Tiange dugi. Kudunge rupane piye? Udung kuping. Oh, terae wong kene ra roh ping wong ra abang nggih. Maklim pemulya agung wong alasan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sorry bro, lo gue eng. Engko wayahe tandur, wayahe repot salate padha ilang. Mikala jirene tembunge repote dadi petani. Salate radio. Apa maneh yen wayahe tandur salate di salate dadi kabeh salate niku lho Pak gara-gara Mansur S iki aku repote dadi petani salate radio peni apa maneh yen wayahe panen salate padha ora repote dadi pedagang salate apa maneh yen wayahe laris durung salat ngomongi salatullah